wabarakatuh. Dumateng sulih saking ibu-ibu kula suwun samekta ing gati kangge murwakani tanda terima kasih. Bu Kadus sumangga kula suwun jengkar saking sasana palenggihan tumuju wektu pepanggungan. Bapak Kadus menika sekedhik tandha tresna saking sedaya masyarakat dusun Tegal Melik. Namung menika ingkang saged kula aturaken mugi panjenengan kersa nampi kanthi legawaning penggalih. Matur nuwun panjenengan sampun ngesuwi sedaya masyarakat dusun Tegal Melik kanthi ikhlas. 24 jam anggen panjenengan ngesuwi warga sae menika susah, seneng, sedih, saha gumbira. Sedaya panjenengan sampun lampahi kanthi bingahing manah. Pramila sumangga arsa panjenengan tampi ampun dipun pirsani namung wewujudan ingkang kados mekaten. Mugi kemawon sak pengkere panjenengan kados ingkang badhe dipun jejeraken saged dados kados ingkang amanah nerusaken cita-cita panjenengan ingkang dereng kalampah. Monggo Ibu dipun aturaken dumateng Pak Kadus. Niki Ibu Kadus nembe asah-asah. Monggo. Monggo nggih. Banget panarimaku masyarakat dusun Tegal Melik wis paring apresiasi marang awak. Nuwun marang Gusti, muga-muga desane dhewe tansah pinanggih rahayu. Wilujeng bagya mulya ingkang tinampa, rahayu ingkang tinuju tinebihna saking sedaya godha rencana cinakna kaliyan boga sandangipun. Gemah aripah Allah jinawi hayom hayem tentrem ingkang katabu. Adicara salajengipun nggih menika pasrah panampi tokoh pewayangan. Dumateng Ibu Margareta Kristianti mbok menawi sampun sawetara ing gati wekdal kawula sumanggaaken. Bapak Dalang Jumari, sumangga kula suwun cekar sing sasana palenggihan tumuju wonten ing pepanggungan. Kinarya nampi tokoh wae. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi hasesanti Jaya Jaya Jayanti Suradira Jaya Diningrat kalebur dening pangastuti. Ayo. Merti dusun Tegal Melik lampahan wahyu Tri Marga Jaya. Dene Dalang Ki Jumari Hadi Junarto. Kairingi sedaya pangrawit so Ibu Pasinden. Mugi lampahing pagelaran dalu punika purwa madya wasana tansah pinarang kelancaran rahayu kalis ing sambe kala.